Pikajengipun ngintun Mbah Bro kaleres dugi pendak pisan. Dipun kintun sang-sang uga saged jembar dalane lebur dosane tapi amale dhewe ana ganjarane. Allah Ta'ala maringi kawilujengan kang ngintun sedaya sak keluargane. Wilujeng gampang kasar pados sandhangan sedaya srintine sedalu sampun wonten alangan tunggal nyuwun tambah pangestu supados sedayanipun. Ingkang satur-atur sabeh rumuteng dhateng wasulipun Mbah Bro. Sakita dipun gandha dipun rasa kurang gandha kurang rasa ngene ngintun pangapunten uga saged tumanja dhateng Mbah Bro anggenipun wasul dhateng jaman kelanggan mugia ingkang wasul saged jepara budhe padang dalane gura dosane tampi amale jiwa ana ganjarane ingkang ngintun saged wilujengan tentang gampang gangsal pados sandang lan sedaya sinten dalune sampun wonten alangan tunggal nyuwun tambah pangestu supados sedayanipun. Ingkang satron kumat dhateng Syekh Subakir kumat dhateng Kyai Danyang Dulmanap Saleh. Pikajengipun Siti ngintun Mbah Bro sakita tumanja dhateng Mbah Bro. Mbah Bro ngumasul kaleres dugi pendak pisan mugia saged jembar padang dane lebur dosane tampi amale ingkang ngintun saged wilujeng sasedanipun ayom tentrem gampang kasar pados sandang lan nedha srinten dalu sampun wonten alangan tunggal nyuwun tambah pangestu supados sedayanipun. Ingkang satereng ngemun gegian sanjawine griya sakmenika sanjawine pun titik tiyang swarga uga sampun anggen beduka wonten desa kali dinggo salamine sak tur-matur wilujeng gampang kasar pados sandang nedha sampun wonten alangan tunggal apa nyuwun tambah pangestu supados sedayanipun. Ingkang satereng Nabi Eleh Nabi Khidir lepatanipun mendhetha ngapisa dapeaken wilujeng ngintun Mbah Bro nggih nyuwun pangapunten mugia sakita ingkang dipun kinten jembar padang dalane brodosane ingkang ngintun sakita wilujeng gampang gasal pados sandang ladha ugi nyuwun tambahi pangestu supados sedayanipun. Ingkang saaturan sedaya dhateng Kanjeng Nabi Sulaiman ingkang gadhahi raja dipun pakedahan wilujengan damel ngintun Mbah Bro klepatanipun nyuwun pangapunten wilujeng sak sedayanipun ngajeng ngawiki wonten alangan tunggal nyuwun tambah pangestu supados sedayanipun. Sedaya wilujeng pikiranipun Gusti Allah kang saged nyanggepi. Alhamdulillah.